Wayang Raden Dursasana. Dursasana kuwi salah sawijining satriya Kurawa ya, darah Kuru. Nah, yen nggon wayang iki kaprah disebut Kurawa sing nomer loro utawa panenggak Kurawa. Duryudana utawa Kurupati, Dursasana nomor loro, nomor telu Dursilawati dan seterusnya. Nah, Dursasana kuwi salah sawijine nek nggon wayang lho ya. Nek nggon wayang klebu jujur ning lek crita asline ora iki. Merga nganti nglakon Pandhawa Dadu sing berusaha ngudani utawa menelanjangi Drupadi lan Dursasana iki. Ning kuwi ora kasebut nek ning piye ya cara wayang secara umum men ketok jujur merga dalang menarasikan Dursasana iki selalu berlawanan karo Patih Sengkuni. Nah, Dursasana iki matine nalika Bratayuda lakon jambakan ya. Nyapa disebut jambakan merga rambut iki diukel terus dijambak dening Werkudara, dipoteng-poteng, dikokop gethihe, terus gethihe kanggo kramas Drupadi ngluwari punagi. Nah, Dursasana kuwi aku ora pati hafal bojone sapa ning nek anake kaprah kasebut loro. Siji Durcala, siji Dursasubala. Durcala kuwi matine dening Gathotkaca nganggo Aji Narantaka. Nek Dursasubala kuwi sing nerusake darahe apa kuwi jenenge keturunane Dursasana iki nganti tekan jaman Madya isih lanjut saka trahe Dursasubala ngono lur.